Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'd. Para jamaah ingkang dimulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berjumpa kembali untuk melanjutkan materi kajian fiqhun nisa. Fikih tentang yang berhubungan dengan perempuan. Nah, insya Allah mangke pertemuan depan baru melanjutkan Wasiatul Mustafa karena pun badhe mantun, pun badhe selesai. Nah, mungkin kalau kitabnya sudah selesai Wasiatul Mustafa, kulo kepingin nopo mangsuli malih melanjutkan materi yang dulu oleh almarhum Buya Fauzi terhenti. Tanpa catatane tasik wonten, lipat-lipatane niku, terus kula padosi kitab-kitab niku. Insyaallah muga-muga kula kalih panjenengan paringi kekuatan kalih Allah untuk tetap istiqomah ngaos di masjid ingkang kita cintai niki. Bismillahirrahmanirrahim, para jamaah nggih ing jaler estri. Fikih niki nggih ampun sampai panjenengan-panjenengan, khususnya yang putra, yang jaler, karena tentu ini ilmu yang tidak langsung bersinggungan dengan para bapak-bapak. Ilmu niki mboten ngalami bapak-bapak, termasuk kula nggih mboten ngalami. Ngoten. Tapi bukan berarti kemudian kita selaku bapak-bapak nggih, atau selaku suami ya, itu meremehkan ilmu niki. Sebab tiang belajar ilmu syariat, ilmu yang pokoknya syariat niku, apalagi ilmu itu menunjang untuk peribadatan di dalam sholat, maka wajib hukumnya. Wajib, jenenge wajib niku lek mboten dipelajari nggih dosa, wong wajib. Sebab ane wajib niku ngoten niku, wajib niku dilakukan, kalau tidak dilakukan dia mendapatkan dosa. Nggih, wajib niku. Lah, ilmu yang berhubungan, yang menunjang sah dan tidaknya, tidak sahnya sholat niku wajib dipelajari. Nah, maka kula bangsuli malih, ilmu ini fardu ain bagi perempuan dan fardu kifayah bagi laki-laki. Ngoten. Lah, ketika kula kalih panjenengan selaku bapak, amit sewu niki, selaku suami, mantun ngonten nih, jelas suami nggih nggak ada istri. Lek bapak mungkin tidak semuanya memiliki anak wadon ngoten. Lah, niki tanggung jawab untuk mengajarkan ini yang pertama adalah ada di tangan bapak kalih suami niku wau. Pertama. Gitu. Maka ketika kulo kalih panjenengan selaku orang tua dan selaku suami tidak memberikan hak untuk mengajarkan ilmu agama, nggih, sing mana ini berhubungan menjadi sah dan tidak sahnya sholat perempuan, nggih kedosane sak pol-polan. Tidak hanya dosa bagi awake dhewe, tapi nanggung dosane anak lan bojo, sebab kita lalai, teledor, tidak mengajarkan yang menjadi sebabnya sah dan tidak sahnya sholat. Niku bagi yang mampu. Menawi mboten mampu nggih pripun? Maka kudu di ngajekno. Salah satunya nggih dipondokno. Ngoten. Napa malih zaman sakniki? Waduh. Pokoke zaman sakniki lek nggadah yuga mboten mondok, waduh, morat-marit. Zaman ingkang penuh fitnah. Ngoten. Sakniki walaupun tiyang nglakoni apik, ngerjakno perkara sing apik, niate niat krono umat, li'i'la'i kalimatillah, tapi kalau tidak menguntungkan dirinya dianggap elek. Zaman saat ini gini. Oh, niki luar biasa. Fitnahnya gitu. Lek kadung apik dianggap apik, tapi kalau melakukan kebaikan tidak menguntungkan dirinya dianggap tidak baik. Nah ini, lah niki kalau nggak di pondok no, waduh, mental-mental pondok, kadang sing mondok mawon potensi mengikuti faham atau aliran-aliran yang di luar faham Ahlu Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah niku tasik memungkinkan. Tasik potensi ada. Ya, termasuk ujiane pondok niku ngoten niku. Wis mondok 6 tahun, ten pondok, maro metu-metu melok ngenten, ikut aliran lain. Ngoten. Akhirnya mboten nate sobo ten pondok, mboten nate sowan. Kenapa? Karena membid'ahkan tahlilan, membid'ahkan istighosah. Setiap ada peringatan haul, membid'ahkan maulid. Padahal acara maulid Nabi dan lain koyo napa haul itu adalah salah satu momentum silaturahim antara murid dan guru. Mboten purun dugi. Lho, niku nggih wonten mawon, ngoten niku wonten. Nah, wis pokoke lek mboten mondok wis wangel selamat niku, wis lek mboten dipitulung kalih Gusti Allah niku berat. Selamat untuk selamat di akhir zaman ini. Ngoten. Lah, jangan sampai karena kembali ke fikih nisa ini, karena kita merasa selaku laki-laki akhirnya gak ngalami, terus marono ngeremehno. Iku kan ilmu arek wedok, dudu arek lanang. Kan ngono. Gak usah melok. Atau amit sewu, kula niki mboten mados jamaah. Maksudnya jamaah yang dugi satu, dua atau tiga nih berarti kula mboten masalah. Sing penting kula ngaji. Ngoten. Dados kula niki mendidik awak kula ya napa carane kula niki ngaji. Sing melok pinten-pinten mawon nggih niku urusane Gusti Allah. Cuman jangan sampai nggih kula ngeman, ojo sampai jenengan ngeremehno ilmu. Maksudnya lek mboten saged dugi, mboten napa mboten saged dugi. Tapi jangan sampai, "Ah, ilmune wong wedok, kudu dipelajari." Lho, niki lho. Adab di dalam menghormati ilmu. Dan niki nggih penting. Ketika jenengan ngomong ngoten, Bu, Masya Allah, berarti secara tidak langsung jenengan merendahkan para ulama-ulama salaf yang merumuskan ilmu fikih niki. Dan salah satunya adalah Imam Syafi'i. Padahal kita wong NU madhabe melok Imam Syafi'i. Krono ngremehno ilmu niku. "Ah, wis ilmune wong wedok kan katanya melok sini-sini ae." Gitu loh. Nyadar mboten kalau begitu, ucapan begitu itu merendahkan madhab Syafi'i, Imam Syafi'i? Nah, termasuk ngenyek jenengan-jenengan sing lanang-lanang sing dugi melok ngaji. Kan ngoten. Wah, niku lek mboten saged cep meneng. Sing derek alhamdulillah ono kesempatan iso melok ngaji. Walaupun kita ndak ikut ngaji. Lho, niku adab. Adabe ngoten. Nggih. Nah, pun nah, niki mukadimah wis ngentekno pirang menit iki. Kirang 35 menit insyaallah nggih cekap lah niki. Nah, pun kula balik ten materi nggih, ten materi fikih nisa niki. Dados nyampe di bab istihadah nifas. Nah, di nifas itu memiliki istihadah. Jadi kalau bangsuli malih kersane mungkin yang boten sampai napa terus menerus mengikuti kajian nggih. Dados tiang estri niku mengeluarkan darah niku ada empat nggih. Yang pertama darah haid dengan ketentuan-ketentuan syarat-syaratnya nggih. Yang kedua darah nifas dengan ketentuan-ketentuannya. Yang ketiga darah yang mengiringi kelahiran bayi atau darah wiladah. Yang keempat darah di luar tiga niki. Lah, niki dihukumi darah istihadah. Nah, singkatnya lek haid nggih, syarat haid untuk bisa dikatakan haid minimal darahnya yang keluar satu hari satu malam. Apabila darah tersebut keluar terus menerus nggih, 24 jam apabila darah tersebut putus-putus nggih. Maksudnya 24 jam nggih, semisal dino Rebo niki mek metune 5 jam, maka dihitung 5 jam, dereng nyampe 24 jam. Terus putus, besok Kamis baru keluar lagi 10 jam, maka darahnya keluarnya baru 15 jam. Nah, alias darahnya niku putus-putus. Lah, niku kalau tidak mencapai 24 jam, maka belum bisa dikatakan darah haid. Nah, niku mantun ngonten, maksimal darah haid itu keluar itu 15 hari 15 malam. Nggih. Umume tiang wong wedok haid niku 6 dino 7 dino. Umumnya. Nanten. Dan haid niku harus usianya sudah mencukupi, yaitu usianya 9 tahun kurang 16 hari 16 malam, hitungan Hijriyah, bukan hitungan Masehi, Hijriyah. Dalam hal fikih sing konteks ini Hijriyah penting. Tapi lek konteks sembayang kudu melibatkan dua kalender, Masehi dan nopo, kalender matahari dan kalender bulan. Kalender matahari ya damel golek waktu, ndelok waktu subuh, waktu zuhur, waktu asar, damel matahari. Lek mboten, lek damel kalender matahari mboten saged sembayang. Ngoten. Tapi lek ningali riyoyo, menentukan kapan Ramadan poso, kapan riyoyo Idul Fitri, kudu ndelok kalender bulan. Jadi antara kalender matahari dengan kalender bulan dua-duanya saling melengkapi. Mboten saged ditolak. Tapi dalam kaitan niki, kalau sing urusan fikih haid, nifas, istihadah niki, maka kudu pakai kalender Hijriyah. Kalender Hijriyah. Nah, yang hitungan nopo? Dalam satu bulan itu kalau enggak 29 hari, nggih 30 hari. Enggak ada kalender Hijriah itu 31, 28, mboten wonten. Adanya hanya 29 dan 30. Pun, nggih. Terus haid niku harus, cirinya haid harus diawali oleh 15 hari 15 malam minimal waktu suci. Jadi kudu suci sik, gak keluar darah minimal 15 hari 15 malam, baru apabila keluar darah dan memenuhi syarat-syarat tadi yang lain, satu hari satu malam, tidak lebih dari 15 hari 15 malam, usianya sudah mencukupi, maka baru bisa dikatakan haid. Yang kedua adalah apa? Nifas ya, wilada. Wilada adalah darah yang mengiringi kelahiran bayi. Jadi ngeden-ngedene procote bayi barengi kelahiran bayi niku darah wilada. Ya, keluar wilada, darah wilada niku mewajibkan untuk mandi besar juga. Tapi kalau disambung dengan darah nifas, maka ngenteni nifasnya mampet baru mandi. Lah, kalau darah nifas bagaimana? Darah nifas itu syaratnya minimal satu tetes, ya, maksimal 60 hari 60 malam keluarnya. Cirinya setelah lahirnya bayi. Jadi bayi ini pun metu, mulai kepala sampai kaki pun keluar, maka apabila ibu tersebut mengeluarkan darah, maka baru itulah dihukumi darah nifas. Tapi kalau si waktu ngiringi bayi terus wis keluar darah, itu masih belum dihukumi nifas. Kenapa? Karena bayinya masih belum lahir dengan sempurna. Mantap. Dan itu nifas. Nah, mantun ngoten bae wong pun tiga nggih. Haid, nifas, haid, wiladah, nifas, kemudian istihadah. Istihadah itu darah apa? Darah yang tidak memenuhi standar haid, standar nifas dan standar wiladah. Nikulah darah istihadah. Nah, darah istihadah ini paling banyak karena bisa masuk menjadi bagian atau ngiringi barengi darah haid ataupun barengi darah nifas. Contoh, karena syaratnya nifas itu minimal satu hari, maksimal 60 hari. Ketika ada perempuan mengeluarkan darah 65 hari, berarti kan dia melebihi batas maksimal nifas yang 60 hari keluarnya darah. Maka perempuan tersebut dihukumi istihadah di dalam nifas. Oleh bahasa Arab nggih istihadah fin nifas. Begitu juga sebaliknya, ketika jenengan haid, maksimal darah keluar haid itu 15 hari, kok keluar 20 hari, maka dia sedang istihadah di dalam haid. Ngonten. Lek nifas ya istihadah di dalam nifas. Lah, niki nyampe ten bab istihadah fin nifas niki. Lah, bagaimana darah nifas niku lek seperti itu? Apabila ada perempuan mengeluarkan darah nifas melebihi dari batas maksimal, ya. Nah, kalau dia bisa atau sudah pernah nifas sebelumnya. Semisal ini anak kedua nih, anak kedua. Dulu anak pertama nifasnya setelah melahirkan hanya 40 hari. Nggih. Hanya 40 hari. Kok anak kedua keluar darahnya lebih dari 40 hari alias 65 hari. Melebihi dari batas maksimal nifas yang 60. Ya apa hukumnya? Maka kalau ibu tersebut bisa membedakan warna dan sifat darah yang ia keluarkan, ya, maka cukuplah mengacu kepada warna dan sifat darah yang ia keluarkan. Didelok mana yang lebih kuat dihukumi nifas, yang lemah dihukumi istihadah. Kalau dari 65 hari itu yang kuat hanya 30 hari, padahal dia memiliki adat nifas sing lahiran pertama itu 40 hari, maka tetap yang dilihat acuannya darah yang kuat, maka yang nifas hanya 30 hari dan 35 hari itu istihadah. Lah, perempuan tersebut untuk mengetahui istihadah dan tidak kan menunggu darah itu keluar melebihi batas maksimalnya, yaitu 60 hari. Ketika 60 hari gimana? Santai mawon, nifas niku mboten perlu sholat, mboten pareng poso Ramadan. Poso mboten pareng, haram. Sholat ya haram. Ketika hari ke-60 dienteni, wah, iki wis hari ke-60 ini semenjak saya lahir. Kok sik keluar darah yo? Nanti dienteni. Nah, berarti meneh hari ke-61 saya sudah wajib mandi suci. Mandi besar, junub. Besok mandi, lah kok sik tetep metu? Oh, berarti aku ini adalah nopo? Istihadah. Ngoten lho. Lek darahnya keluar terus menerus. Ngoten lho, istihadah. Nggih. Lah, didelok akhirnya, endi catatanku yo, endi sing darah kuat, endi sing darah lemah? Oh, darahku berubah dari kuat ke lemah itu hari ke-30. Berarti yang dihukumi nifas hanya 30 hari dan 30 hari berikutnya kan lek pun mandi kan dia berarti pun suci, walaupun statusnya dia masih keluar darah kan kudu wajib sholat ya. Oh, berarti 30 hari sebelumnya ini kan istihadah, berarti ibu tersebut kudu ngodho sholat selama 30 hari karena tiang istihadah niku wajib melaksanakan sholat. Ngoten nggih. Dadi wong wedok titik-titik ngodoi sembayang, titik-titik ngodoi sembayang niku lumrah, duduk krono males, jadi takdire ngoten niku. Ngoten wong wedok niku. Wong wonten pertanyaan, "Yo nopo lek singen kula mboten nate salat terus lali, kira-kira salat subuh kula niku sing kula tinggal ping pinten lali. Salat dhuhure lali, salat isyae lali, maghribe lali ping pira? Ping pirang tahun niku kula supe?" Nggih, siji sing penting kula kali panjenengan pun tobat kali Gusti Allah. Tobat niku di ngapura dosane. Tapi kewajiban-kewajiban tetap kita ikhtiar untuk kita penuhi. Nah, ya apa carane? Nggih salat ambek ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah. Wong rahmati Gusti Allah itu lebih luas dibanding marahnya. Makanya dibuktikan setiap surat-surat Al-Quran niku diawali dengan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Niku saking welas asih Gusti Allah. Saking aku kula kali-kali panjenengan lek ketok wong nglakoni elek, wah, dosa iki. Haram iki. Bid'ah iki, kafir iki. Eh, iku kan menungso sih konten iki. Tapi ya kalau memenuhi standar-standar hukum fikih ya nggak apa-apa diomongno iki. Nggak oleh iki, haram. Ini enggak apa-apa. Tapi kan haram berdasarkan standar fikih, bukan membenci orangnya. Kan ngonten. Wong ono nglakoni tukang kacuk, gak tahu sembayang. Dosa iki, dosa dalam kaitan tidak sembayang. Tapi orangnya tidak boleh dibenci. Ngoten. Wong Kanjeng Nabi mawon. Mosok Kanjeng Nabi ketika nazak sakaratul maut, "Ummati, ummati," pernah ngroso begitu sakitnya sakaratul maut, "Ummati, ummati." Terus mari ngono Kanjeng Nabi sik mengklasifikasikan ummati-ummati yang ahlu sholat, ummati-ummati yang ahlu zakat. Boten. Kabeh umat Kanjeng Nabi sing gak tau sembayang, sing zina, sing judi togel, sing anu, itu kena doanya Kanjeng Nabi, ummati ummati. Sing tau mateni wong, sing tau rampok, tau korupsi, dan lain sebagainya. Ummati ummati tetep didoakan. Wong Kanjeng Nabi lho, sing nabi, kelas nabi niki duwe rahmat begitu welasnya kepada umat Islam yang dalam tanda kutip buruk dari kacamata syariat. Mosok awake dhewe sing durung karuan slamet, wah ya elek iki, elek iki, wah iki najis iki, ngalih ngalih ngalih. Seolah-olah kita yang paling suci, kita yang paling mulia, kita yang paling berhak untuk masuk surga. Dereng karuan, dereng karuan. Pokoke hitung-hitungane slamet kalih mbotene niku tiyang niku engko ngenteni lek wis nyawa kebatek, kalem-kalem ilang, tutup jempol, munggah nang dhuwur kalem-kalem. Nah, niku lho perhitungan terakhir nih. Nah, dereng karuan. Maksudnya awak niki, kula niki nggih pas durung karuan. Nah, ngoten nggih. Nah, benar. Jadi, oh, tasik dangu nih 20 menit. Dungaren waktu ini dua nih ngaji nih. Biasanya cepet ngono mantun, cepet mantun. Lah, balik malih ten materi nifas niki wau nggih ya. Jadi kalau perempuan tersebut bisa membedakan darah yang ia keluarkan ketika darah itu melebihi batas maksimalnya 60 hari, oke, maka darah yang kuat dihukumi nifas, yang lemah dihukumi istihadah, dan waktu mulai perubahan darah lemah yang dihukumi istihadah itu diqodhoi sholatnya. Lah, pertanyaannya, bagaimana jika perempuan tersebut gak bisa membedakan darah? Kenapa? Karena warna dan sifat darah yang ia keluarkan mulai dari hari pertama dia melahirkan sampai hari ke-65 sama. Warnanya sama, sifat darahnya sama, yo abang kabeh mulai awal sampai akhir gede. Mantun ngonten, warnanya kental, apa, sifatnya kental kabeh darahnya yang dikeluarkan. Tidak ada cairnya blas, kental pokoknya, ono kental-kental nih. Mantun ngonten, apa, bau semuanya. Jadi getih amis ngonten, bau amis semuanya. Wonten sing mboten bau, darah wong wedok. Nah, semuanya sama lah. Untuk membedakan antara darah kuat dan darah lemah itu kan harus ada pembanding. Ketika yang dikeluarkan sama, warnanya sama, sifatnya sama, akhirnya kan orang itu berarti sedang dalam kondisi kebingungan. Jadi orang kebingungan itu bukan krono dia tidak punya ilmu, ya, tapi krono sekalipun dia punya ilmu tapi ditakdir ambek Gusti Allah dalam kondisi kebingungan. Apa buktine? Buktine niku wau, ilmune ono, kayak kula, kayak mungkin ya kula kalih istri kula misal. Kula saged duduhi. Tapi lho, Dek, kok getihne padha kabeh? Eh, padha kabeh gak iso dihukumi ta lek padha kabeh. Darah kuat dan darah lemah kan ndak ada yang bisa dihukumi, wong padha. Ngoten. Terus ya napa lek ngoten? Kalau sama semua, maka dia mengacu kepada adat nifas sebelumnya. Jadi didelok catetane anak pertama sampean biyen niku, Dik, nifas pirang dino? Oh, 40 hari. Lah, berarti cukup itu dijadikan nopo, standar atau patokan bahwasanya dalam kondisi kebingungan saya ini yang mengeluarkan darah melebihi 60 hari atau 65 hari ya, alias 65 hari ini, dan sifat yang sama ya, yang mana tidak bisa dibedakan antara darah kuat dan darah lemah, maka perempuan tersebut harus mengacu kepada adat nifas sebelumnya. Lek 40 dino berarti nifasku saiki 40 dino, 20 hari aku kudu ngqodho sembahyang karena dihukumi istihadah. Berdasarkan apa? Berdasarkan adat nifas pada sebelumnya. Paham nih nggih? Nah, pertanyaan ngenten. Niku paham nggih yang kedua nggih? Paham nggih? Ya. Yang berikutnya adalah bagaimana jika dia lupa bleng? Dia wis pernah nifas. Anake 10. Nggih. Anak ke-10 lahir nifas, keluar darah, mengeluarkan darah nifas melebihi batas maksimal 60 hari. Anggaplah 70 hari. Ya. Warnanya sama, gak iso dibedakan. Sifatnya sama. Nggih. Terus dia lali. Nifase anakku sing nomor 9 wingi ku piro yo, pirang dino, lali. Nomor 8 lali, nomor 7 lali, wong nomor 9 sing cedek ae lali, apa maneh sampai nomor sak sing dhuwur-dhuwure tambah lali. Lah, ngoten ya apa? Lah kan kudu dihukumi ngoten niku. Ah, lek koyok ngonten maka hukumnya adalah nggih, satu tetes pertama, karena minimal darah nifas itu kan satu tetes atau sekejap lahdoh, mek sedilu ngoten. Nggih. Itu sak tetes dihukumi nifas secara yakin atau pasti, berarti nifase saiki adate iku dihukumi satu tetesnya. Terus mantun ngonten 70 hari ini ku yok nopo hukume? Karena nifas itu maksimal 60 hari nggih, maka selama 60 hari itu dia wajib berhati-hati. Berhati-hatinya bagaimana? Dia wajib sholat, wajib poso, tapi tidak boleh berhubungan suami istri selama 60 hari, berarti 2 wulan. Nggih, mboten pareng, berhati-hati. Ya. Mantun ngonten disyaratkan ketika dia mau melaksanakan sholat kudu mandi besar atau adus junub. Nggih, kalau wong biasanya wong katene sholat niku cukup dicukupkan wudhu, bagi perempuan yang statusnya lali bleng ambek adate sebelumnya, adat nifas sebelumnya, dan dia juga tidak bisa membedakan darah yang sekarang ia keluarkan, ya, antara lemah dan kuatnya tidak bisa dibedakan, maka setiap selama 60 hari dia setiap mau melaksanakan sholat harus wajib mandi besar. Jadi mandi sedino ping 5. Wis. Niku bolot gak mungkin ceket ilang. Wis ping 5. Kalah ono apa? Artis e kalah lek adus ping 5 bendino. Ping 5 bendino setiap mau melaksanakan sholat. Dan disyaratkan mandinya harus masuk waktu sholat. Jadi lek durung adzan duhur gak oleh adus junub. Ngenteni adzan duhur wis mlebu tet waktu duhur baru mandi besar untuk segera untuk dijadikan nopo, suci, gawe syarat untuk menghilangkan hadas, gawe sembahyang. Ngonten. Dan harus muwalah. Muwalah niku berkelanjutan, tidak boleh di sela-sela mari adus ono cemilan nyemil, kudu berkelanjutan. Tidak boleh disela-sela oleh perkara yang mana perkara itu tidak ada hubungannya dengan sholat. Yok nopo lek sholat maghrib? Ngenteni maghrib baru adus, nggih junub, mari ngono sholat maghrib, adzan isya adus maneh. Kan ngonten, wah niki top. Lah, semakin kula kalian jenengan, khususnya yang ibu-ibu, teledor. Teledor nopo? Tidak mencatat darah yang ia keluarkan, maka konsekuensinya semakin berat. Ngonten lho. Jadi ilmu, belajar ilmu itu tujuannya untuk memudahkan, mempermudah, bukan mempersulit. Ilmu niku di indi mboten wonten. Ayo belajar ilmu iki gawe apa? Gawe ngerusak, Gawe mempersulit wong. Ilmu niku fungsinya untuk gawe membuat teknologi, membangun agar bangunan itu cepat jadi, selesai itu bagaimana? Itu butuh ilmu. Dia ini ceritanya, ayo golek ilmu untuk memperlambat bangunan ini agar tidak terjadi. Ya kan ini sanes ilmu nih rusak. Jadi ilmu itu semakin memberikan solusi, jawaban dari setiap permasalahan-permasalahan yang di dalam sehari-hari kita alami. Ngonten. Kirang 10 menit, nggih. Sedoso lah kurang lebih, nggih. Pun ngonten, nggih. Nah, jadi lah terus kalau 60 hari dihukumi perempuan ini wajib berihtiyat, nggih. Terus yang 10 hari berikutnya kan kalau contohnya wau keluarnya 70 hari. Nah, waktu yang 7 10 hari maka dia dicukupkan untuk wudhu, cukup wudhu setiap akan melaksanakan sholat fardu. Cukup wudhu setiap akan melaksanakan sholat fardu karena statusnya adalah daimul hadat atau wong sing sik nggawa hadat, persis seperti hukumnya laki-laki yang beser. Wong lanang lek beser kan titik-titik metu air senine, pipise. Niku mboten saged, niku alami beser niku. Nah, makanya lek sakniki zaman modern ambek wong-wong dipempesi kan ngoten. Nah, mboten cukup dipempesi niku, mboten cukup. Mempes ini mboten cukup. Jadi tiang sing beser niku nggih karena wudunya dia itu diwajibkan untuk bersuci terlebih dahulu. Cawi. Cawi dhisik. Dadi lek gawe pempes terus pempes wis kena najis mulai sadurunge dia bersuci, mboten pareng, dia dianggap memakai barang najis. Mboten sah sembayange. Ngoten. Jadi saderenge salat dia kudu ngecek sik. Pempese lek ono keisi wisan pipise kudu diganti, kudu dibuat. Walaupun mek titik, wah, iki durung bek iki, kok ngenteni bek. Ngoten mboten pareng. Itu dicepot. Cepot, pipis, cawi, dituntaskan pipise ya apa sekirane ikhtiar agar ketika sholat itu besernya tidak keluar ya. Ah, mantun ngeten napa? Disumpel. Lek wong wedok disumpel, amit sewu niki, kapas dilebokno ten farjine perempuan. Tapi dengan satu syarat, tidak sedang melaksanakan puasa. Karena memasukkan benda ketika puasa Ramadan batal. Yang kedua, tidak sampai menyakiti farjinya perempuan. Iku lek wedok. Lek lanang ya apa? Kate disumpel ya apa? Kangelan. Ya napa? Dicancang. Ya niki syarat tadi. Jadi nggak karet dicancang. Lho, niku nggih kan mboten 24 jam nyancang. Jagani mek ketika sembayang cek gak metu najise niku. Dikareti. Ngoten lho. Nah, jangan-jangan nek ono karet di toilet, jangan karete wong bapak-bapak sing beser. Kan ngoten iki. Mboten napa dicepakno mawon, mungkin bagian marbot masjid kayak nyepakno karet jagane bapak-bapak sing beser. Jadi ngareti. Dikareti. Lah niku carane njogo dikareti. Ya, wis pokoke intine di ikhtiar, ikhtiar jenenge ikhtiar niku kan mereka daya, merekayasa agar ya apa carane cek gak langsung bles metu ngoten lho. Nah, kareti mantun ngonten. Ya, niki lek mboten wonten pempes niki dikareti. Ya, mantun ngonten segera wudu, yang mana wudune kudu pas melbu masuk waktu sholat. Lek gak masuk waktu sholat, wudune gak sah. Jadi kudu ngenteni masuk waktu sholat, adan, wudu, bersuci dhisik, cawi, wudu, mantun ngonten segera melaksanakan sholat. Nah, boleh semisal di sela-sela ambek ngenteni jamaah pujian dan lain sebagainya boleh. Makanya amit sewu niki, kula kula sanjang, kenapa kula kok mboten setuju ten masjid niki jarake antara adzan kali qomat mek 5 menit. Nggih. Karena jaga lek ono jamaah sing beser. Ngoten. Paham nggih maksud kula nggih? Karena butuh waktu. Dadi mboten krana nafsu, kesuwen. Lapo sih suwe-suwe weni sembayang dan sembayang, mboten ngoten. Wonten lho. Nah, niku lho bedone, cuman kan kula mboten buka terus terang bahwasanya niki jagani sing ngenten ngenten ngenten. Nah, kula ngomong niki ikhtiar agar napa, omongan kula niki kula pikir, mboten nggur moro-moro gak tepak iki, kurang-kurang dawa, mboten. Kula pikir napa dampake kalau waktunya dari adzan ke komat hanya 5 menit, apa dampaknya. Lah, kita kan ndak tahu napa jenengan tangleten bapak-bapak sing sepuh-sepuh, "Pak, jenengan beser ah, jenengan beser ah." Kan ngoten. Berarti ndak tahu kita ini. "Pak, jenengan beser ah, jenengan beser ah, jenengan beser ah." Napa ibu-ibu, "Beser ah, beser ah, beser ah, beser ah." Kita ndak tahu. Ngoten. Lah, maksud kula niku. Jadi kita juga harus, terlebih jamaah masjid niki alhamdulillah nggih sing jamaah banyak mayoritas lanjut usia yang potensi, amit sewu, kerane pun rodok dol nggih beser, kan ngoten ya. Tapi nggih ya lho, nggih, ah, ngoten nggih. Niku salah satu alasan kula nggih ya, kenapa kok kalau bisa di jangan 5 menit ya. 5 menit niku damel wong sing dalam udur seperti itu kemepetan sebenarnya. Ngoten pun niki waktune kirang kedik niki. Nah, 6 menit, 5, 4 menit. Nah, pun nggih. Wonten pertanyaan? Nggih. Kemudian ketangguhan, terus mandinya gimana? Waktu mau mandi junub datang bulan. Oh, seperti mampet nifas. Oh, masya Allah, nggih. Mantun kumpul suami istri, katene mandi junub, kok mareng ngono metu haid. Ngoten nah, keluar haid. Mandinya nunggu ngenten, menunggu haidnya mampet baru mandi. Mboten napa. Ngoten. Sebagaimana perempuan yang baru melahirkan kan dia wajib mandi. Nggih. Tapi kalau disambung dengan darah nifas, maka tunggu setelah nifasnya mampet baru mandi. Sebab ketika apabila dia tetap mandi tidak menggugurkan status dia tetap dalam kondisi hadas besar. Ngenten ya. Kaya tiyang junub nggih, amit sewu niki, junub. Katene maem, katene minum, katene tidur niku disunahkan untuk melakukan wudhu. Wudhu. Lah, tapi wudhu itu kan tugasnya untuk menghilangkan hadas kecil. Sedangkan dia berhadas besar. Maka wudhu niku tidak bisa menjadi syarat untuk nopo, menyebabkan dia boleh melakukan ibadah-ibadah yang nopo, koyok sing hadas kecil. Nopo contoh, kami nyekel Quran, maca Quran itu tetap boten pareng karena statusnya dia tetap berhadas, boten cukup. Nanti kudu ngenteni mampet sedanten. Lek jenengan niku wau kudu haide mampet baru mandi besar. Lek status wudhu sunnah niku kudu adus gede sik baru wudhu sunnah. On robo wudhu untuk melakukan sembahyang. Ngoten. Walaupun disunahkan lek junub niku mau melakukan aktivitas wudhu. Sampun nggih? Sampun. Nggih, menawi ibu-ibu menawi wonten pertanyaan jenengan tulis, Bu, ten kertas. Mungkin jenengan paringaken, titipaken sinten, wonten pertemuan lagi kita bahas. Ngoten lho. Lek isin badhe ngomong, kula nggak ada permasalahan ngenten ngenten ngenten. Mboten usah ditulis jenenge. Lak ketemon ngoten. Ini niki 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 pertanyaan napa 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 ngoten. Lah, jenengan paringaken kula, semisal kula waktu ten masjid jenengan paringaken kula. Nah, mungkin lek pertanyaannya sulit kula tak sinau. Jadi waktu pertemuan kula saged ya jawab. Ngoten nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Alafu minkum wallahu alam bisawab. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.